sadani kula nyuwun supados rawat mala trimala kula Kakang Penemban. Sabda mandi cipta dadi yen pancen kewus eling kang wujud kewan bali ing asale rening asale jalma manungsa bali dadi satriya mandi sabdane Sang Begawan Balasara. Aduh Kakang Penemban, Kakang Penemban. Saya kadriya Trias mara marang Risang Kadirati. Kula lepat Kakang Penemban, kula ngangkeni bilih paduka menika garwanipun Kakang Mbok Durgandini. Kurila lahir batin yen Mbak Yumu wis piningku dening Begawan Balasara. Kula trimah malah kula ngaturaken buming panuwun tanpa pami. Paduka ing sampun kepareng mengkoni Kakang Mbok kinarya pengayuman dhateng sedaya para kawula ing negari Wirata. Yayi Durgandana kok merpegi kelawan pun Kakang wigati napa? Nyuwun pangapunten Kakang Mbok, negari Wirata menika geger. Undraning perkawis inggih namung paduka Kakang Mbok Durgandini pramila ajeng Kanjeng Rama Prabu ngaturi supados Kakang Mbok kasuwun kondur wonten negari Wirata. Kakang Penemban, iya yen pancen kaya mengkono diajeng kowe abot lawan dawuh pangandikane Sudarmamu yen nganti kowe badal dawuh diarani anak ora bekti lawan Sudarma utawa wong tuwa. Nanging kula sampun winengku dening panjenengan yen kula badhe pisah kalian paduka kula maos awrat nggih kula badhe pepisahan kalian paduka ora ateges pisah selawasing urip, nanging seje dina ganti wektu ganti mangsa kala mengko pun Kakang bakal nganti anakku Abiyasa tedhak ana ing negara Wirata. Kagat resang kapirangmu rinangkul kinempit kampit menawi ngaten duh Kakang Penemban, kula kintu yoga kula pun abiyasa supados kalian paduka Kakang Penemban sampun ngantos kedangun selak boten sabar anggen kula nyrantu rawuhipun panjenengan wonten negari Wirata. Iya ya diajeng ing sak mengko ora bakal kadaluwarsa pun Kakang tumuli bakal nggendhong anakku Abiyasa bakal praptana ing negara Wirata. Menawi ngaten kula nyuwun pamit. Kula badhe wangsul dhateng negari Wirata. Kula nyuwun pamit Kakang Penemban. Yo sing ati-ati diajeng lan Yayi Durgandana. Donganing carita Dewi Durgandini kadherekaken ingkang rayi Raden Durgandana wangsul wonten negari Wirata. Kathahing para penglamar ing sami ngayonaken dhateng Sang Dewi Durgandini mila maos judheg jroning galih Sang Prabu Basukesti. Sanalika Japaring dawuh dhateng para abdi lan nayaka kinen damel sayembara pilih. Kinen damel sayembara pilih. Kathahipun para penglamar ingkang den kalungi wujud sangsangan kembang mlathi rinunce menika ingkang dipun suwitani dening Dewi
Durgandini mangkono waneh-waneh patrape lan pacake ratu sabrang ingkang nedha ngayonaken dhateng Sang Dewi Durgandini. Wasesaning dewa ya jagat pramudita Diajeng ditupungke aku Ratu Parang Rukmi Nalendra Parang Rukmi Prabu Surya Hadi Wasesa Prabu Surya Hadi Wasesa manut kowe tak boyong ning negaraku tak pondhong pekeh kowe dadi garwanipun Kakang Durgandini nyedak omrene aku sing bakal mboyong kowe lah ora patut banget pirang boro kok nyalungake sang-sangan mesem bae kowe ora kuirangan aku aduh mati mbak kagum Duduk nong dede trembelung senguk mbok meong mbok wa ketekur oh Durgandini aku Prabu Subang Suradikta kepengin boyong kowe manuta tak pondhong pekehku dadi bojoku kowe arep njaluk apa watone nyedak omrene kembang mlati tok kalungke ana janggane pun Kakang Durgandini aku kepencut karo kowe aku tresna karo kowe aku kecanan karo kowe Durgandini oh menjep wae ora kowe aduh oh wirangan oh aduh kathah para raja sabrang ingkang nedha ngayonaken dhateng Sang Dewi Durgandini karana sampun dipun damel sayembara pilih ingkang kapilih dening Dewi Durgandini kanthi cara ngalungaken sang-sangan Sekar Melati Rinunce menika ingkang den suwitani dening Sang Dewi Durgandini saking katebian dotong-dotong gendong putra mijil jalu nenggih Sang Prabu Sentanu gendong ingkang putra Raden Dewabrata Tinarka ingkang garwa nenggih Sang Begawan Palasara miwah ingkang putra Raden Abiyasa sanalika ngalungaken kembang Melati Rinunce dhateng angganipun Sang Prabu Sentanu Murti Kakang perempuan cipu aku jaluk mimpi cipu oh
Kara kingken lir manguswa kang layon denya ilang memanise wadananira layung kumel kucem ranyo maratani mengko dhisik bocah wadon sing ayu endah sulista ing marna aku gendong anakku lanang kok kowe ngalungake kembang mlati renunce siji lan sing ngangka loro anakku tumuli banjur nyamplok ana ragamu tumuli tok sesepi ceplakep kaya orong-orong kepidak sak temene kowe sapa oh betul Panjenengan menika sinten? Mulane aku takon karo kowe. Ketemu pirang perkara kok kowe ngalungake sangsangan mlatiri nunce. Nyuwun pangapunten Kisana. Rening wujudipun menika sami kalian semah kula. Kula kinten paduka menika Kakang Begawan Palasara. Lan menika kula kinten yoga kula pun nabiyasa. Ditepungke aku nalendring Talkanda Sang Prabu Sentanu Dewa ya Sentanu Murti kuwi anakku lanang Dewa Brata batu mati aku pangapunten sinuwun menawi ngaten kulenggeng klentu kula kinten paduka menika Kakang Begawan Palasara nanging kowe ora luput sebab apa aku wis prasetya sapa wae wanita ngendi wae wujude kaya ngapa muda utawa sepuh yen bisa nyesepi anakku lanang Dewa Brata kok nganti meneng ya kuwi ingkang minangka dadi ibune Dewa Brata aduh jipu oh kula ngajel kowe acem kowe lah kok mimi cucune ibu kau aduh jopo kowe kula ngajel kowe wae aduh aku ngira anakku aduh bapak iki kepiye bapak lah kok ana bocah wani nyepalani aku diajal bapak ndoke sapa kowe oh ayo antemi ajal ya bocah le bapak diajal anakku ora biasa kowe ndok bledek iya kowe ndok bledek lah kok kowe mau nyempalani anakku lanang Dewa Brata aja mung trimo karo anakku kowe nyenggring gepok koncane anakku wong tuwa ora trimo aku Sentanu Murti ora trimo bos aku diajar bapak kowe kenang apa kok nangis ngira biasa ibu dol gandini mimike kok nggo mimiki wong liya aku lan trimo aku oleh mimik wis lah kumanan mongko mambu tegesan bapak ora
trimo ibu dul kandine kok mimiki bayi liya. Njur kowe kok nangis? Aku diajal bapak. Sing ngajal aku bapakane bayi kae mau lah trimo aku diajal sak kayange. Aja mung trimo nyenggring karo bocah, wong tuwa karo wong tuwa. Diajal bapak. Diajal kayange model kowe kapokmu kapan kowe. Ayo kowe ulang aja, kowe beli pante ulang belum. Oh, aku mimik ngono. Gempung rasane sapa kowe? Kowe takon marang aku Begawan Palasara. Wani nempiling anakku lanang Abiyasa Prabu Sentanu Murdi. Lupute apa perkarane apa? Perkarane anakku dijotosi anakmu aku ora trima. Sebabe anakmu dijotosi mergo kumawani ing atase dudu ibune. Lah kok iso-isane anakmu lanang aku gawar ngawur. Nyedak ngamplok ana ragane diajeng dur gandhi. Mbuh ora weruh. Sing baku aku ora trima anakku lanang dicempalani diajar anakmu sing gerang karo sing gerang. Bos mati bus wo wah wolo Begawan Palasara kowe pendhita. Ning kowe seneng umuk, pendhita kok kongas. Iya, namake Komandan Pengabaran Guntur Geni kelakon geseng dadi areng. Cilik Nalendra Kladuk Piyangkuh kowe namake Pengabaran Guntur Geni. Ayo imbang ngono. Aku bakal nyipta geni kalahe karo banyu. Sang blak-blak dong budel dawa dipedhot nguwong. Nger. Layak to layak nuwake gara-gara perbawane gedhe kaya ngene nganti kaya lindu bumine horeg. Merga perbawane jeneng kita saklon sing padha tanding tiyasa Begawan Palasara kelawan kaki Prabu Sentanu Murti ya Sentanu Dewa. Damar mancung cinupet Nger. Disiram nggo toyane kaweningan lereno Nger lereno. Wah, bus. Ganjel larang. Luga. Ulun wis priksa.
Begawan Palasara lan Sentanu Murti ya Sentanu Dewa padha dredah. Iki dudu perkara rebutan kursi, rebutan pangwasa ning rebutan katresnan. Nyuwun pangapunten Pukulun, kula nyuwun pengadilan. Kula sampun prasetya. Sinten tiyangipun ing saged nyesepi yoga kula Dewa Brata. Kanthi mendel mboten muwun mertandane menika ing dados ibunipun yoga kula pun Dewa Brata. Semanten ugi kula Pukulun raning diajeng Durgandini menika semah kula kamangka sampun pinaringan momongan wujudipun jalu pekik warnanipun pun nabiyasa menapa kula saged nampi dening sakmangke ibunipun nabiyasa ing sakmangke kok dipun rebat Dewa Brata. Ya wis ulun wis ngerti wis ngerti ngene ya Ngger. Sentanu Murti lan jeneng kita Begawan Palasara. Inggih kados pundi Pukulun? Nggih, kados pundi Pukulun? Yen diteruske donya ora bakal tentrem. Awit rusaking jagat, rusaking donya kuwi ndraning telung perkara. Siji, perkara yaiku bondo, loro wanita, telu yaiku panguwasa. Ana ngendi papan yen rebutan bondo, rebutan wanita, rebutan panguwasa? Jagate ora bakal tentrem. Mula kang saka iku engko bakal ulun tanting jeneng kita Palasara. Inggih wonten dawuh. Kita kudu milih. Milih mukti lahir apa milih mukti batin. Wangsulana. Leripun kados pundi? Yen kita kok milih mukti lahir Durgandini lan negara Ngastina sakutuwe dadi darbeke jeneng kita Begawan Palasara lan Durgandini cumandha ana ing papan kono. Inggih. Ning yen upama kita kok milih mukti batin Durgandini lan negara Ngastina sakutuwe dipasrahke kaki Prabu Sentanu Murti, kita ing samengko bakal ulun kanthi munggah ana kayangan dadi jangkeping dewa. Pukulun Bathara Kanwa. Pukulun Bathara Kanwa. Kita ora mukti ning sing menangi besok anak putune Begawan Palasara sing mukti Wibawa Nyakrawati. Milih mukti lahir apa milih mukti batin? Wangsulana menawi ngaten Pukulun kula milih mukti batin. Sinengsan jagat saing sine. Mukti batin. Inggih. Yen ngono dirilake. Sisian kita ya katresnan kita Durgandini kalebu negara Ngastina saingsine. Dipasrahke kangge Prabu Sentanu Murti, kita ing samengko bakal ulun kanthi munggah ana kayangan dadi jangkeping dewa. Bebisike Pukulun Bathara Kanwa. Nger kaki Prabu Sentanu kula wonten dawuh Pukulun. Pinusi keparinging Yang Widiwasa Durgandini lan negara Ngastina saingsine kuwi dadi kukupane Prabu Sentanu Murti ya Sentanu Dewa. Lenggah ana negara Ngastina momong anak bojo kita Ngger Sentanu. Mula-mula kowe wis ayo wis gene. Durgandini pun kakang mung nampa dawuh pengendikane Pukulun Pukulun Kanika Putra yen to ing sakmengko jeneng sira lan negara Ngastina iku dadi panguwasanipun kakang. Piye? Wiwit dene iki kowe tak pundhut dadi garwaning Prabu Sentanu Murti ya Sentanu Dewa nglenggahi negara Ngastina. Oh. Inggih menawi kados ngaten sinuwun
kula namung nderek kemawon nanging kula nggadahi bebono. Kowe arep darku pamundhut apa? Mung kari ngarani. Namung menapa paduka saged ngudanani pamodhahipun ingkang garwa. Tak sagui matane aja njaluk tumurun lintang lan rembulan. Kula winengku paduka lenggah dampar keprabon ing negari Ngastina badhe kula dherekaken nanging kula nggadahi panyuwunan bilih titiwan jimbenjang dewasanipun yoga kula pun nabiyasa kamukten negari Ngastina sawetahipun kedah dipun pasrahaken dipun paringaken dhateng yoga kula pun nabiyasa. Oh yo najan naboti kaya wong nyangga bumi betake aku mung butuh ingkang bisa momong lan ngayomi anakku Dewabrata. Najan sing dadi kekarepanmu kaya mangkono bakal tak udanani tak sembadani Durgandini. Inggih mudhun dadosaken priksa bilih benjang menawi yoga kula sampun dewasa tumunten negari kaparingna dhateng yoga kula mangkono praptane Prabu Basugesti. Panjenengan sinten iki sana? Inggih Rama Prabu Kampunana. Kula menika inggih saking negari Talkanda. Kula pun Prabu Sentanu Murti nggih Sentanu Dewa menika momongan kula pun Dewabrata. Nggih Durgandini wis dadi kodrating pangeran ora kena diwiradat. Jangka kudu aja mangkah. Garising Gusti tulising pesthi kudu dumadi. Ingkang sekawit kowe winengku dening Sang Begawan Palasara. Saiki kowe kudu ngladeni Nalendra ing Talkanda Prabu Sentanu Murti ya Sentanu Dewa. Tak suwun kanthi banget raning kowe wis duweni momongan loro cacahe Dewabrata lan Abiyasa aja nganti mban cindhi mban ciladan. Ling rengkuh aja dianggep anak sambung utawa anak kuwalon. Ning tak suwun direngkuh kaya yogamu pribadi. Kaya dene anakmu kowe ingkang nglarake saka guwa garbamu Durgandini. Nuwun inggih Duh Kanjeng Rama ngestaken dawuh paduka. Nggih Sentanu Murti ya Sentanu Dewa. Titiwanci dina iki dina ingkang becik, dina ingkang prayoga. Muga-muga nggonmu dhaup kelawan yogaku Durgandini. Bisa langgeng nyakara mati mbau denda. Langgeng bisa wilujeng tanpa pambeng manggih hayu-hayu rahayu niskala dene ing negara Ngastina ing papan kene manggiya tata titi lan tentrem kinalisna saliring bebaya durga mendhak kala sirna manggih hayu-hayu rahayu niskala.